kon terusno sih ya. Ya sikil kadung gantung gak didukno. Aduh, Mbok. Wah, ya apa iki? Kari pose iki, Rek. Si akeh penggawean iki. Cula-culi. Kon niku lapari. Kon niku. Kon mau jange ngidung kok dipenggak sih kon niku. Gak dipenggak maneh seakan-akan dunia jual juli kon kuasai dhewe. Aduh. Kon malah ngono omonganmu. Lah kalau kepingin sih. Lah iki wayahku are, engko rekaman maneh kon. Jare arek-arek iki manggilir aku. Gilir aku apa gilir aku kok. Aja gegeran lho kon lho. Perkara gending jula-juli ae engko marai medados duluran lho. Lho, sakarepmu. Kon kepengin ngeten sih? Lho sajane aku kepingin. Ayo ngidungo. Sik, coba pose pira? Nyuro ta Delok nyongo. pose lho, pos endi lah ngono pos perapatan iki kok tak pertelon ngono. Lho, pos gending iki lho. Sangono pos hansip. Di radio aku dengar Sokran akeh utange. Wes Ri terus mulai kon. Wes aja kon terus Ri. Lah apa iki? Wong jula-juli kok di radio. Iki jula-juli. Jula-juli, ana jula-juli gak iso aku. Ana di radio lek digomblo iku kon niku. Ya sepurane ya. Oh, kene kemarin daleki pos maneh iki engko. Gak apa-apa saiki dinese kene. Kan balik kan mulai mana? Iya. Mana? Ngomong anakmu kono. Kon niku ganggu tok ae. Ayo gendar telu iku dolen. Dungono lho, Rek. Ketemu lagi dengan pacarku yang lama pergi. Dasar cantik potongan seksi, pergi ke pasar ngutil terasi. Memang pacarku tak tahu diri. Sablak leleken pacul, halah cabang bajul. Sing dadi bajul merenggut ae. Nek aku ndelok dulur lak pelajar kita, pemuda-pemudi kelawan pramuka, sregep menabung urip sederhana, masa depane bisa terarah. Masa depan harapan bangsa, semangate pelajar kita, sangne sekolah dulur padha tabungno daripada diamburno sing tanpa guna. Mulane anak semono uga pituture wong tuwa kabeh rungokno, sebab pendidikan
iku pedoman sing paling perlu sinau sing tekun nampa pelajaranmu supaya tercapai cita-citamu dadi wong tuwa abot sanggane minterno anak gak setitik bandane supaya anak dulur dhuwur derajate berguna kanggo bangsa lan negarane akibate bencana alam sebagian daerah sing dadi sasaran gak setitik sing dadi korban donya akeh sing ilang bapak pejabat rak turun tangan melu ninjo daerah banjiran aprilan rakyat ngadakno penapungan bantu sandang pangan lan obat-obatan sebab udane dulur terus-terusan awan bengi gak bisa terang Bojonegoro Tuban sampai Keleman suwe-suwe banyune ngelumpuk nok daerah Lamongan penduduk ngungsi sak parang-parang ngalor ngidul golek panggonan sing aman bengi gak turu awan gak mangan delok wakul kosong dinggoni tikus klesetan bantere banyu sampe jebolno tembok susahe wong tani lanang lan wedok sawahe banjir sampe gak bisa nandur lombok sing paling untung wong golek kodhok para ibu-ibu jerit tangise gak mikir donya perlu goleki anake budal ngungsi saking gugupe gendong bayine keliru kucinge cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun ngapura
Tabuhan model-model aku. Wedung swara sami jerit. Iku mang kidungan jaman biyen iku. Kidungan jaman biyen ade ketuk-ketuk lomba. Tapi untunge sing ngedung mang ya bener ya kan. Kok ngetut tabuhan tambah ngoncok kae gak karuan iku. Tapi wong nyambut gawe direwangi ngene perlu ngingoni anak mertua. Tapi masih ngene tanggapane yo akeh. Tanggapan kok sing dipilih ke pabrik gula to. Teluk pabrik oleh bagian gula terus. Enak. Pabrik gula iki nek nanggap terus gak iso tuku gula wis. Ana daya suguhi wedang gula, gula gak tuku. Iki kari rong pabrik jangan nanggap iki. Jember Probolinggo. Sopo mlakune gedewang-gedewang rek. Wah. Konco lawas iki. Iya, Sokran. Dah, Kebeneran. Duh, kebenaran apa? Jane ngono ya kabeh konsultasi. Waduh, kok melip apa bener? Lho, gak mesti ya apa sih kon? Kok dadi apa nih? Lho, dadi menungso. Yes. Mosok kabeh dadi raja kaya. Lu Wis terang. omong peno Kon kok. niku lak repot ta, ana kanca pinter jare keminter. Oh. Mamula senajan sekolahmu iki tamat teko SD, Iya ya. kon kudu maca kamus. Waduh, peno ngerti kamus barang. Lho, tuku kamus iki lho. Kamus apa? Karangane Empu Gandring lho. Karangane Empu Gandring ku isine apa? Isine dukun bayi lho. Kok niku. Ana kanca guneman lak wis lumayan lah timbangan. Iya ya. Anane wong pinter iki lak teko pergaulan. Pergaulan. Gak beda ambek beras. Beras. Gabah isane dadi Beras. beras diapakno? Di Ayo. dikemah. Diapakno? Dikemah. 100. Ditutu goblok. Lah iya. Kon kemana dadi jarang kepang melian. Lho iku lho diselep-selep. Iya diselem. Panjen nek dipikir ya. Iya. Menungso iku panjen melalui proses. Waduh. Bingung maneh kon. Sampai proses gini. Proses merubah acara ngono lho. Proses iya apa? Mulai cilik. Terus diwasa. Dewasa, Tuwek, elek, mewek, terus gegerindeng kek. terus Apa nih gak matek? mulai Kan mate. lah iya. Aku sik beri kan dodol kacamata. Lah pernah iku kacamata kira-kira penodol, nek mlaku lak ndeladat. Dagangan kok lapo kacamata ku tak Oh, dagangan. dagangan tapi dicelatoni wong ae. Lah apa diceladu? Dodol kacamata ana wong kabeh tuku tak warah. Iya. Golek kir-kiran ta mboten? Jare kono. Kula golek sing saged maca. Iya. Tak kei Kacamata sing kacamata kir-kiran sing terang. Iya. Sik durung iso maca wong. Lho, njaluk sing terang ae. Terus ya apa? Ya tak maksa tak ngono ku. Tak Gak gelem. dolekno. Bareng dituku digawe maca jare Gak terang. gak iso macane. Lah terus ya apa kok iso maca nih? Lho wong iku gedhekno tok lan jek kacamata iki. Iya. Lah apa wong dhewene wong gak sekolah ya apa oleh iso maca? Oh, buta huruf ta. Buta huruf, tuku kacamata nanggonku supaya maca cek terang. Oh, alah. Tadi tuku kacamata iku perlu kanggo maca. Iya. Lah, endi iso maca nek gak sekolah? Lah emang gak sekolah njaluk iso maca. Iya kok gak duwe wis tak entekno. Pernah ya kesusu ae. Lah tak pikir wis akeh rezekine ngono pikiranku. Rezeki tapi nek maca apa kacamata-ne kacamata Kacamata apa mau? Kacamatane. Kacamata. Lah ya kacamatane lak terang ta. Kacamata. Lah ya kacamata. Iya terang tapi wong gak iso maca. Lah iya. Aduh kok penontekno. Lho wis tak pikir wis cocok ngono. Ane ngono pun iso golekno kacamata ya aku tak pesen. Iku ana kacamata. Ya wis iku wis. Hah? Putih tak biru. Wungu. Heh? Wungu terong. Kacamata gak ono biru. Lho, kelirik ana sing biru. Oh, ireng iki ta. Iya ireng ngono kelirik. Lemah biru. teles. Nah, aku lemah garing ae. Hah? Lemah garing. Aduh, dipekno wedi lemah garing. Lemah garing kono wedi. Ngene. Sing setengah coklat iki lho. Setengah coklat iku disombo. Wong kaca disomba peno iku. Ana dhewe, oplosane ana dhewe. Iya, ana alate ta. Iku kanggo awan bengi kene. Awan bengi kena mesti kon gak turu lak kene. Asal gak kon tindhi ngene lho. Ane mung kurep lak pecah. Lah tuku mana lah kapan teh dhuwitmu?
Papan tek dhuwitmu. Aku pesen kacamata sing ombong. Wis gak dodolan. Ah, ngono ya tawa. Wong tekor sak pirang-pirang dadakno. Saiki lak gak wani mule diuber-uber sing tuku iku aku. Ya diuber-uber sing tuku kacamata. Iya, gak iso balekno duit. Bapak minangka pengalaman. Pak balekno apa kacamatane? Apa nih kacamata nih kon balekno? Iya. Lah kono lak njaluk dhuwit. Kon gelem nekori. Ulirane ana kaca ae. Kaca apa? Kaca rasa. Lah ngilo terus wong iki wah kon iki. Terus saiki objek apa maneh? Ganti apa? Saiki aku dodol koran. Lele mudune rek melorote. Lho, gak meloro tapi kan melintu. Iya. Koran saiki gak payu, meneh tak timbangno. Tol timbangan. Heeh. Lah wis gak payu lah nah. Iya. Dadak katut sing metu saiki tak timbangno pisan. Rugi kena. Hah? Lah rugi sak budget. Masih rugi akeh apa? Terus gak apa-apa. Lho, gak apa-apa nek peno gawe klirani apa? Lah bandaku terus leren iku apa? Lah tapi duit koran gak pernah bayar. Ya apa le mbayar? Kon niku seneng ae ana kanca soro iki. Lho lah iya ya apa sepisan kacamata, pindho koran gak pernah bayar. Awakku saiki rusak. Wong awake gak apa-apa ngerusak. Siksa batin aku iki. Sing sebatin lah apa? Lho, kon niku ya apa? Aku sik beli rak duwe rencana ta. Iya. Rencanaku nek ana rezeki. Buka apa? Hah? Buka apa? Buka apa? Buka objek apa? Apa Iya. buka reparasi? Apa peno buka bengkel? Tapi meracang. Meracang. Meracang nang dhisik tok embong apa nang nggone pasar? Aduh no Mas, gelek diutangi wong enak. Iya, pernah iku wae. Aku wis kapok kok meracang iku. Omah ya. Sepisan apik pindho apik ping 3 gegeran. Tadi nek gak wawu gak nagih ya. Lah iya lah. Oh, gak wawu iki. Lah iya, torok piro sepeda motor? Lho. Sepeda motor iku peno dol peno gawe noroki peracangan iku. Iya, malah aku kena urusan kriminal. Lah, sepeda motor, cekelan pisan, angsuran. Loh, Apa? Sepeda motor apa iki ya? pecicilan. Hah? Iya pecicilan. Cicilan sepeda motor ngangsur. Cicilan, iya. Durung entek peno dol. Kon gelem tebusin apa? Oh, dadekno perkara. Lho, lah apa aku sing tanggung jawab tebusin tekek nunggonku. Lah duwe. Lho, engko lah iku tak dono maneh ngono lho kon. Lah yang pertama nebus iki duwe sapa? Ya duwitmu. Wis enake duwitku sing gawe nebus sepeda peno sing kedol. Lah engko tuntunan sepedae, lah gak apa-apa ta. Lah kepethuk sing duwe dicekel aku. Lho wong iku angsuran gendeng ta. Kono lak ono notae. Kok mama. Wis gak seneng aku. Kok dalam penggawean liyane. Lambimu kok apik kan. Hah? Wis gak enak nyandak klambi kene wis gak enak. Katane ngejokno iki. Suwe-suwe tak sirih lah. Lho iku nek perlu. Lho. Elek apa kon nulung kanca? Kon seneng nek ana kanca dilokno wong. Iya ya, gak tega ya. Wonge ben apik tapi gak salin-salin seneng kon. Iya, kancane sapa rek? Wis ae ceplan klambimu. Sik tak pernah iki nyelek klambi tak begal peno iki. Lho genta-genti gawe ngono lho. Kapan aku tau gawe klambi peno? Lah saiki apa direncanano? Oh, direncanano peno kaosan aku kemejoan ngene kok. Jahitan ndi? Ning jahitno titipno aku. Iya apa? Iki timbangane larang jahit aku. Benangi ketok ngene. Ndok peno. Gak dijahit, Dikapekno. dilem. Lho kok dilem? Lho enak ngumbahe gak soro-soro. Ngumbah dikelintek nggar siji. Meneh tangane mben lempenge ngono lho. Oh, dadine kapan ngumbah iku nggar separo. Iya. Dadine kapan lungset tangane sing diumbah. Iya, dadi gak akeh sabun entek. Nek mari ngolot maneh. Lho, iya wong atase ngolot ae. Dilem ambe apa? Lho, dilem ini barek kolot lak kenek. Lah kolot apa? Lho, kanji lak kenek. Lho kanji. Iya. Jam 12 awan lak kaku. Lho, gak apa-apa lak kari ngeruse ae ta. Lah kon kepingin gak coplokan? Iya, sing awet. Iki jahitan kuat iki. Iya wis iku ngono. Kadek dikeki paku. Lho kok dipaku ya? Lho iya saya tambah kuat dadi gak beda-beda iki. Lho, klambi iki dipaku. Iya. Lah kon ndi disodar ae. Gemitasi ku ketoke lho. Oh, gabitasi. Delokno anu ae penjahit sing luwe kuat, sing luwe apik, murah regane. Tapi kaine wis ana kon. Wis ana. Nah tak gawane apa? Lho, kaine peno gawa. Iya, tak kene penjahit nek sik urip lho wonge. Oh. Lho wong jenenge menungso ae kon.
nek kapan wonge mati lah kaine Penagawa. Ya wis apa sih awakmu? Lah nang ndi parane kaine nek Penagawa? Ya engko lah ono perhitungane ta. Barek kanca ijir-ijiran rek gak seneng aku. Lah kae jiri-jiran bakal kemeja Penagawa tapi penjahite gak ono. Ya tapi lah atase bakal tak durung dadi kemeja. Iya, Dadi kemeja tambah soro kon. Tadi iya sak angka sih. Lho, Ya ya, lah iki apa kartol? Kok ndandakno meja kok bingung. meja rene. Meja dadakno kemeja engko. Meja. Perkara penjahit sih. Lapo iki anak dhewe lak penjahat. Lho, Anu, penjahit anak peno lak jahit. Penjahit. Nah iya. Oh. jahit apa? Wingi jahit Lu gedhe. sembarang. Hah? Sing model kan kaya gedhe ku lho. Oh, sing galar-galaran ya. Peno ya apa pesen-pesen digawakno gak ono omah. Apa iku? Ya pesen watu. Oh iya. Gaya apa ya? Kayak pandasi ka apa? Kate ngedekno omah ta? Gak nggae gerdu. Oh di padane opo? Takone mangkelan ngono. Gak mangkel apa sing tak dekno. Lah ya kartole iki lak takon ta. Iya. Cari peno pesen watu iku kanggo peno Iya. apa kanggo tangga lak ngono. Bae ge nuduki miri barang. Ya. Enggak, kanggo kampung ngono, kanggo sis kamplingnya. Oh, bener iki pengurus kampung. Hmm? Bagian apa? Ngurus bagian apa? Nah, aku iki lak ya Iki lak si kadang-kadang. bagian sing diurus saiki. Loh. Loh, aku sing diperintah, sing diurus. Iya. Oh, sing ngurusi Sing peno. ngurus aku. Lah saiki kampung karepmu kok apakno Apa, kok apa? watu barang kok apakno. Lho nek Apa embong dijembarno? Lho, embong dijembarno. Iya, apa gawe got? Lho nek got iya terus lah. Apa gawe sumur? Gak tentu kadang-kadang gawe kali barang nduk kono. Gawe Kon niku kali, ya apa? Karepe kampung iki diperbaiki supaya Diperbaiki. omah tetep awet gak sampe dandan-dandane gak nyusano Oh, blondang lah iya, kamu bener. blondang ah. Iya. Karepe kabeh digawe watu kabeh. Gawe watu. blok Omah digawe watu. omahe dhewe ta omahe wonge? Ya omah kabeh wong kampung gawe watu. Dikek waduh rencanane ngono. Gatik boto ya. Gak dadi wong iki mlebu metu kaya guwa ngono lho. Kok iki padane. Kok niku diperbaiki seluruhnya, perlune kanggo bentuk Karang Taruna. Lah iki. Sebab nek Karang Taruna iki maju lak maju kabeh ta. Iya kampunge ya tenam. Iya. Saiki lek pancene wis omahe dadi ya lek ngelas-ngelas napa aja kathik nang ado-ado cak. Iya nang nggonku ae. Wong akeh tukang gelas. Oh, dikembari kon lho. Lah sing tukang las iki peno ta aku. Lho, lah kon gelas sapa sih? Aku ya kadang-kadang lasi anak iku karo anang iku. Iku gelek nang omah. Iku lasane bare anang kon las. Kocok dilas. Kecap blondang ki anake tukang las. Iya. Anake. Kono las karbit. Oh, sing golek anu las duduk beras ya, las tok. Oh, Oh gabah. Olah apa kono las itu? Tukang las. tukang gelas, anakku tukang gelas. Tukang las sing Listrik. kapal terbang iki. Las listrik. Loh. Anakku las listrik. Lah nek aku hobine las panganan. Apa niku? Las listrik iki Jare lho. ngelas kapal terbang barang anak peno iku. Iya, Tau gak mulai jare. Iya gak mulih sih. Lah kenapa gak mulih? Nang luar Jawa ya. Lah apa lu kono? Jare ngelas kapal terbang katut ngono. Katut rono. Mbok Gak mulih. Gak mulih. Minggat be. Oh, sampai tak lebokne surat kabar. Ya. Loh, Anakku nyandi rek. Ngono. Betang. Hah? Pak surat kabar kok anakku nang direk. Iku gak surat kabar iku. Aku laporan kono sing ngatur. Ngono lho. Oh, pernah laporan tok. Iya, kono sing ngatur. Tapi lek sing anak wedok walencir kuning iku jane mesine pramugari. Pramugari Iya. kapal terbang. Iya, Gak biyen apa-apa, Cak. Dadi sak waya-waya lek duwe anak ngono kan enak peno. Iya, ono Kepengin majine. nglencer wis langsung peno manjuk ndur wong langsung disaut tekan ndur kan enak kan enak. Enak. enak wis gak tuku karcis sawutan ae. Lho, ha enak. Enak pernah ngelencer nang luar negeri kan gak bayar. Nah, ngono lho disaut. Iya. Enak. Tapi nggak paspor itu. Hah? Nggo surat. Apa? Paspor. Apa? Paspor. Apa? Mbok. Apa ospor? Ospor. Paspor ta? Iya paspor. Kon ngero gak kon elingno. Wah. Cak, iki ana wong kate ngelasno pager ya apa pira lek ukuran Dawane. Iya, dawane 10. Dawane piro? Iya. Ambane 100. 110. Iku njaluk mari kapan nih? Lho, lah lebih singkat lebih bagus ngono. Mari minggu iki gak iso ya. Ning ngelas iso lah ndekeki pager iku sakmono dawane. Lho, lah pernah ya apa penggaweane tanggung apa enggak? Lah dibeken apa pinggir embong lho.
Tak iso didawakno prapatan kono mbek pertelon. Wong ku duduk wesi kayu. Oh. Dadi pager kayu dilasno. Dilasno. Dilas, kena ya pakai kayu dilas. Sing lasne kira-kira gak bunuh diri ta. Kayu dilas ya kobong. Kon Kobong iki. lho. Ya. Ya carane lho, jambane dilangkepi waja. Lah sing duwe waja kudu tanggungan penon lho. Oh, dadi ngono ta. Hmm. Dadi ngelas kayu sak wajane. Iya, ya. Iki waja teko aku ta. Lho mbok tekan ndi enake? Teko peno apa teko kono? Nek rapet-rapet aja dilasno nek ora. Kak las biasa iku lho wesi-wesi. Iya nek iso. Pipa. Pipa. Pira per meter? Per meter delok. Per meter biasae delok las-lasan njaluk tebel ta. Njaluk benggang-benggang. Lho benga-benga lah gelis predeni. Sing rapet, sing rapet. Rapet. Nek rapet diduduki bare dilas. Ora bebu. Oh, las kudu sing akeh. Iya, las kudu sing akeh. Rangkep pira pagere? Pagere upamane 6 ya. Rujine. Rujine. Iya, biasanya kan ana sing 10, ana sing 9. Njaluk- Sak meter iku. Apa sing karepe wong iki? Iki jare apa lho? Njaluk apa sih? Kotak-kotakan. Kotak-kotak tak tumbak-tumbakan iku. Iya. Kalau kotak-kotak wis akeh, Cak. Apa pedang-pedangan? Kowe mulutan ta ya, Bot? Pundang gedang. Lah kon kadek tumbak. Lho sing ndukur ana lincipil lak kaya tumbak. Tambah akeh enteke. Oh iya. Ya apa? Dikek pager ya. Iya. Wis gak perlu kayak tumbak. Kono belingan ndukur. Oh, pakro Iku belum. lek ambane gak sepiro cuma dhuwure 3 meter. Lah dhuwure ku lincip, Cak. Nah, iki kaya tumbak. Kudu rata, nisor karo dhuwur kudu rata lek ana gak sing kelas situk nae wis gak diterima. Iya. Kudu menek, pene iku Iya. Kudu menek Tadi mrono. ngelase nang nduku. lukur ya. Oh. Nah, peno gayondo apa tak disunggi ngelas. Nek dijungi lak sakno wong iya. Ondo ae tolek ondo sing metel. Pedhet. Jagane apa? Ondone cutung. Kene kena tumbak imang. Oh, peno iku mangkelan takoni. Ya dilas biasa lah apa kadek penekan. Keren-keren. Oleh ngomong koyo wong klelep megap-megap. Kon Nah, niku. nek ngelas iku apa adek gawe teropong kacamata iku ta? Lho iya, untuk jaga kesehatan. Oh, supaya gak kelilipen lho. Gak perkara kelilipan sebab pelas iku nek didelok, Iya. mata iku neraca. Lah terasa kene apa? Lah tak culek ya, Pak. Pangkelan ngono-ngono. Ya kena awane si geni ku mang lho. Sakjeke pinter ngomong pinter objek ya. Rupane kok malih biyen lak rada tuwa ya. Saiki koyo apa jenenge? Bangkrut ya saiki. Enggak, kok rada enom kok ngilap. Mari apa operasi apa jenenge? Operasi ku- zebra. Operasi zebra. Operasi ku lho. Plastik. Makeup iki lho. Iya, bireng irunge lak pesek saiki kok. Iya. Tambah ambles. Hah? Iki kabeh tak gonang Jepang irunge. Ilakno perubahan. Lek Nek kepengin- ngrobano aja sak wonge larang. Kirimno irung-irunge tok engko barek ya apik. Iya gentenan tadi gak bareng. Lah nek masange penceng ya apa? Lah malah ngalah-ngalahi topengan wae to. Ya sak wonge lho. Lho sak wonge. Oh bae anu irung-irung tok dikirim kok roro dadi ngono. Lho ku lah topeng. Iya, lak topeng malian. Iki rupane kok kalamburi dhisik. Sak plone sayang ya. Apa? Teko ngarep niku sik anu ya. Sik gagal. Teko Tongseng mburi lho. kalah dhisik. Umur peno pira sih? Hah? Umur peno? Piro wong pantarane wis mati kabeh. Tuwa Umur gak Antara nek. sudah pitu. Lho, kurang. Oh sudah songo. Wah, kok niki swidak song. Mosok rek ditangi sakmono sik kurang ae. Lho, kono ku nakon. Wis tambahno 10. Swidak song. Wis kurang luwe ya. 70-an. Ya swidak 5. Enggak, wong itu kok bergaul, Pak. Lho, Lek ana dikandani. matok, gak ana wong kek rezeki tanpa bergaul karo kanca. Temen. Kadang-kadang dijak kanca lho, ana sing kanca iku nguntungno ngrugekno. Tas Iya. iki apa? Iya. Pernah tak jak. Wah, ya apa rezeki tok. Iya. Apa? Hmm? Ya apa rezeki apa? Mangan duwe kari. Katok kari ya padha ae. Ya. Tapi Wong pancen nggo pengalaman. rezeki, Tapi iya. kanggo pengalaman. Lain kali jangan sampai terulang kembali masalah seperti itulah. Semua itu menurut dari lingkungan. Maka dari itu kalau ada teman-teman yang salah supaya dimaafin saja sopo. Sopra Apa sih kan? sikil ketatap rek. Penuh kanggo pipo. Biasanya penuh lek rokokan gawe pipo. Iya, pipane wis entek. Jangan aku njaluk tolong ge masang banyu. Heeh. Pipo ku lak kurang. Sik takon iki takon pipone once rokok tapi pipone banyu kan. Lho, lak kena sih gelek GL.
Oh, ya pipene rokok. Pipene rokok wae bener digawe L iku once pancene L once iku. Once iku L kabeh. Oh, iku khusus sing ngerokok tok. Iya. Karepe digawe banyu kenek ta? Lho, ya apa? Ora tambah gak karu-karuan. Lho, gak menawa oleh. Oh, gak iso. Urusan banyu gak iso. Nek banyu nang water ledeng iku. Lho, peno gak iso ngurusno. Ngurusno iso ta? Oh, ngurus banyu ta. Golek sing budak dedek, lek bening gak seneng aku. Hah? Lah, ngapa peceren apa? Kok niku tolek banyu-banyu budak. Guyon-guyon. Iya wis seru. Ah, Banyu ku ya bening. iya. Elek banyu sing bening. Ya, peno lek ndek hubungan kanca. Heeh. Ya gak akeh-akeh kok. Njaluk sak ember ngono. Ya banyu. Iya. Engko ijine pira nang anune opo ae sing perlu Kok diperlu. nih kape masang ngono ta? Iya. Iya. Masang banyu kok sak ember. Contoh. Iku contone apik ta elek banyu. Ya sak ember iku. Lah contoh kok sak ember. Wis pira? Kok nih kape ngedusi putumu ta? Ya banyu biasa. Ya wong ku tanpa banyu susah sih. Iya, iku kadang banyu. ngombe banyu. Lah banyu sing diombe. Iya. Bae nggon peno ku siji. Kono gak banyu kadang-kadang. Apa? Kadang-kadang ngedot. Kabeh ku banyu kon niku. Ayo, dadi sing penting banyu. Lek sego lak gak penting kon peno. Oh, gak penting gak tau mangan ya, Blon. Gak mansagu kok. Kok ancaku. Kon niku mangan. Ya apa iku mang wis teko ndi ae. Iki mah Ya anu ya konsultasi tukar pikiran ambek kanca-kanca. Kuwi rupane kok ngidul helman. Hah? Kok nggo sepeda kok helman. Iya. Sepeda rusak. Lah nanti kok helman? Hah? Nanti kok nang Kedintang lho. Iya nang Kedintang nang lurahe. Iku apa peno sih iku? Hah? Apa peno? Ya kanca senasib jaman Intim, semono. ya. Iya. Gak enak wong situ gak enak karo. Iya. Tapi akeh gak enak ya Pak Dewi. Sing enak kono. Mbok awake iki apa ya? Tapi wong nasib gak kena di anu ya. Ya nasib sing dhisik ku gak temen takon teko gak tau teko. Iya, iku mulane sembarang ki teko nasrib pancene. Nek pancene nasrib iku nasib iku dibenceni. Kok niku padane apa? Wong nasib kok nasrib. nasib ta nasib. nasrib ya. Nasib. Ayo nang Nanti? nang lori kali. Nang lho kali. Iya lori. Iya ketara-tara lho. Rundingan ngono engko lek pegel-pegel pernah terus dijulungupno. Iya. Ojo alo kono. Secara gak langsung lak padha wek mateni awak dhewe. Kon tak tuturi rezeki ki gak semono ya. gak semono. Iya. Yang di kon. Jak ndek. Jak ndek.